Sugeng pepanggihan wonten ing podcast Pak Jaka, Pacelaton Kawruh Jawa lan Kabudayan. Wonten ing podcast saderengipun, kita sedaya sampun nyinaoni unggah-ungguh wonten ing Pacelaton basa Jawa. Saklajengipun, ing episode menika wonten pakaryan kagem gladhen pasinaon unggah-ungguh. Kanca-kanca sedaya saged nyemapakaken buku kagem nyerat wangsulanipun pakaryan menika. Sugeng makarya. Vin, Dodi ning ndi kok ora ono bocahe? Ketoke ora mlebu sekolah dina iki. Loh, apa iya? Ora mlebu mergo apa, Vin? Dek wingi kae jare Bagus, Dodi ku nembe lara. Menawane yo iki isih lara. Coba takon wae karo Bagus. Soale aku ora ngerti Dodi lara apa e. Bagus. Mrene, Gus. Kuwi ngerti ora Dodi lara apa? Nek wingi kae aku dititipi surat karo Mas Dodi. Jarene Dodi kena tipes. Ya Allah. Mesake banget. Kowe wis niliki Dodi, Gus. Aku durung niliki ri. Anggitku bar sekolah arep niliki. Kowe arep melu sisan? Wah, apik iku. Aku melu sisan yen ngono. Vin, kepiye? Kowe arep melu ora? Iya aku melu. Mengko nggawa jajan sisan. Kira-kira Dodi entuk mangan jajanan ora ya? Mergo Dodi lara tipes, mending jajane roti wae. Aja sing neko-neko. Oke, Gus. Bali sekolah, mengko mampir toko roti sik ya. Yo, mengko bareng-bareng wae. Saka pacelaton mau, coba wangsulana pitakonan ing ngisor iki. Pitakonan angka 1, sapa wae paraga kang ana ing pacelaton mau? Pitakonan angka 2, perkara apa kang dirembuk ana ing pacelaton mau? Pitakonan angka 3, tulisana unggah-ungguh kang dienggo dening saben paraga. Pitakonan kang pungkasan, pitutur apa kang dijupuk saka pacelaton mau? Nah, iku pitakonan kang gegayutan karo pakaryan 1. Wangsulan saka pitakonan mau bisa ditulis ana ing buku, banjur aja lali dikumpulke ya. Yen wis rampung, dibacutake ana ing pakaryan 2. Sugeng makarya. Ri, sesuk kowe ana tugas apa ora? Gene yo kok ora sinau malah nonton TV. Nggih, Pak, wonten. Kula kesupen. Lah ya to, ana tugas apa? Niku Pak, tugas basa Jawa. Gegayutan kalian tembang pangkur pupuh wulang reh, Pak. Walah tembang. Lah tugase kon ngopo? Nembangke apa goleki isine tembang? Lah niku Pak, radi susah. Tugasipun supados gladhen nembang. Lah kula mboten saged, Pak. Oh ya wis. Kini tak ajari Bapak. Nggih, Pak. Menika cakepanipun. Gatekake ya, yen bisa direkam sisan ben kena nggo sinau. Sekar mocopat pangkur laras pelok padet 6. Sekar pangkur kang winarno lelapuhan kang gawa ngurip ala lan becik puniku prayoga kawruhana adat waton punika dipun kadulu miwah ingkang tata krama den kaes di siang ratri. Wah, saya sanget Pak swantenipun. Apik to, mangkane sinau sing akeh ri supaya budayane dhewe ora ilang dijupuk karo wong liya. Eman-eman yen ora ana sing neruske budayane dhewe. Tembang kaya ngono kuwi duweni pitutur kang becik kanggo awake dhewe.
Nggih, Pak. Menawi mekaten kula sinau rumiyin, Pak. Iya kono karo digatekake rekamane. Mengko yen isi bingung, Bapak ajari meneh saka titilaras. Nggih, Pak, matur nuwun. Sakrampunge ngrungokake pacelathon, coba wangsulana pitakonan ing ngisor iki. Pitakonan angka 1. Sapa wae paraga kang ana ing pacelathon mau? Pitakonan angka 2. Perkara apa kang dirembuk ana ing pacelathon mau? Pitakonan angka 3. Tulisana unggah-ungguh kang dienggo dening saben paraga. Pitakonan angka 4. Tulisana 5 wae tembung krama ana ing pacelathon mau. Banjur golekana tembung ngokone. Pitakonan kang pungkasan, pitutur apa kang bisa dijupuk saka pacelathon mau? Nah, iku mau pitakonan kang gegayutan karo pakaryan loro. Wangsulan saka pitakonan mau bisa ditulis ana ing buku, banjur aja lali dikumpulke ya. Kanca-kanca kabeh, yen wis rampung anggone nggarap pakaryan 1 lan 2, iki ana pakaryan kang pungkasan ana ing pasinaon bab pacelathon. Pakaryan kang kudu digarap ana ing bagian iki ya iku gaweya pacelathon basa Jawa nganggo unggah-ungguh ngoko lugu kang ngrembug babagan sekolah utawa pendidikan, urip sajroning bebrayan utawa lingkungan. Pilih salah sijine wae. Gaweya saora-orane 2 paraga lan dawane 10 dialog utawa pacelathon. Yen isih bingung, gatekake maneh tuladha pacelathon sadurunge ya lan aja lali dikumpulke. Cekap semanten pakaryan wonten ing episode menika, sugeng pepanggihan malih wonten episode salajengipun.